Sawangane sak kebu-kebu rabot iki lho. Lah. Konggon ora wingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Kembali hadir dengan vlog hiburan dan informasi. Pada kesempatan kali ini saya berada di wilayah Dusun Kijing, Kelurahan Meduri, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro. Dan juga pada kesempatan kali ini saya akan mencoba membuat sebuah vlog, yaitu vlog tentang pedesaan, yaitu dimana para petani ini sedang memanen padinya. Untuk teman-teman yang masih stay sampai saat ini, saya ucapkan terima kasih. Dan jangan lupa juga yang baru menemukan channel ini, dukungannya dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe. Oke, bagaimanakah perjalanan saat ini? Selamat menyaksikan, semoga terhibur ya. Oh, aja apa lo, guling itu jelas. Guys, apa ke jenenge? Gambler tukang ngesereng pari. Jajalan. Iso apa ora? Parine kuwi engko sing disereng sampai munggah cedak. Cedak tugu ya, cedak tugu luar kae. Taline sak. Gak pring. Gak pring. Kising notop sarapan iki kanggo Mai Pari. Esuk iki. Sarapane wis toto nih, guys. Terus bongkone iku lho. Sreng kuwi maksudnya. Kayak kuwi. Lah kelagepan no. Lho kayak pirang nok wis sarapane? 12. 12 nok. Iya. Ora turah ya. Wong sarapan ndak sepiro le paling yo sak warekan. Panen-panen. Rata-rata ngono beda-beda cilik-cilik. Nggih. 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 Amin. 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 Iki piye iki? Nekno le kok biasane piye? Nekno. Kok kono? Gak wale kok kono iki. Gak wale kok kono. Gak lah. Gak hubunge rono maksudku. Suarane halus reng apik kok. Kalian ini cukup Rut. Oh, dhewe pertalinan ae. Persiapan tali pertalinan gunaleni itu pari. Oke, wes kan cukup tali wis ana rene.
Enek larang. Masam gak enek lho. Gone leci ki lho penak. Gone leci lho nom ayo anone krodonge. Beneran kene gawe iki. Oh iya timbang nganggur. Arnalane ya rong lumpuk. Lah yo, makan bendani. Kira le. Awas lo, gurih nek wong. Orang oleh nggon kok engko ae. Iya ben rame ya. Kita lene bulet iki, bondet. Dadine ngene iki, teman-teman, diusiki. Iki tempat lahan kanggo blower ngono ngene iki diusiki karo sing di omah. Dadine bongkokan sampeyan iki. Wes dadi bongkokan iki. Arek persiapan ngusung. Wes dadi bongkokan kabeh. Arek ngusung lho iki. 6 layar ndara wis cukup. Belanja, Mbah. Wah, lamborong apa lah, Mbah, akeh men. Ki gawe kupat apa? Kupat lepet, Bro. Iso gawe ngono barang. Parahin ana aku kok. Kupat apa ngono? Ini ki ya. Lho. Blarak pira kuwi? Gawene blabak pira? Lah kok semare sapa e? Semare sapa iki? Nggih dhewe. Tadi iso lah rene semarai. Ora diunggahna, no. Sompel iki. Sompel. Lah kowe iki lho. Lah sing mbok takono lepet tok. Ate anune barahe loro.
Bebek. Oh, lah nek si kuwi. Sitok nak sompel blerak sitok. Drop set teman-teman, ini drop atau buruh ngunduh pari ngone tonggo. Balik anu ngidul. Oh, ki aku ngono. Wong kene sing lalani dikit-dikit kelimpru yo. Amane kaki kene. Tampil des kemes. Wah, jere iki. Gak kemes. Wis bar kok. Nggo Nggo pae de biyen kok iso. Kira cukel. Cukel kan pae. Saiki kene lho bakalane. Wes bingung ki kupat lepet gitu dan. Cara jenenge kan ngatur lepet iki ngono. Luput ya? Oh, ngatur luput. Jenenge di sanepno kupat lepet. Netra ujuke loro ngun. Apa? Ora yo sitok yo dadi. Padha ra iso engkel-engkelan. Ora aku iso, Dok. Kok nek gak dadi. Padha ra iso engkel-engkelan kok. Sing ngesreng wis mulai kok. Njang pamit ayo, Wit. Lepet. Ngene iki sing dadi pas sing bubrah niki. Lah ngene iki wae lepet-lepet iki. Iki dadi ini. Lho, iki panggah dadi no, Mak. Endi sih? Kuwi jenenge kupat lepet. Niki Mas, niki sing kupat lepet namine nggih niki, tapi niki nganggo blarak setunggal. Ya ora sito. Ya iki. Iso luar Hubungan yo ngono yo seragam. Iso gambare tapi. iso kok. Awitan iki, Mak. Lah iki apa iki? Olah nggih awet, urung dadi. Halah. Ora ra entuk becili-becili. Sing kuwi Sing di mantar sing di? Tiga iku. Oh. Dijolno lah. Kirang bongko iku. Hah? Iya kita sih kok aku sing iki. Gara saite gara sengkakno. lakono periri. Lakone yang ngene iki kok rari ae. Dadi Garek pirang bongkok arto loro kok.
Langsung semprot sak kene kok. Lho, cek telu kok. Tak kira gerak balik pisan ki. Oh, cek congkas nggo balik pisan kas. Cek sita sing cilik. Oh, sok lah. Wis, Rosa ono kok. Rosa itu baik. Jalannya sewangar kok. Ya teman, sudah mondok, sudah terkumpul di sini ya. Dapat semenekehnya, segini banyaknya. Masih satu jalan lagi yang sawah yang di atas jalan. Oke teman-teman, masih geradakan lagi yang di atas jalan raya. Jak Pusat mas. Oke. Pusat kata. Jak Pusat mas. Oh iya. Ana sing mikul barang, terus ana sing ngreseki, sing keri-keri. Ngombe ya jak to. Kosok. Lah. Menakne lho jane gak kesel mlaku. Enak ora golek pulang. Lah nek batal kadung nyunggi aku ya malah nyunggi lah. Awakmu ya nyunggi? Ya bareng nak nona nyunggi aku ya nyunggi. Nyunggi, Bos. Tali ini entek, kan dua tali. Talinya habis. Talinya habis ini, baru di bawah ini talinya habis teman-teman. Ternyata talinya kurang. Yo, walah bongkane sak kebu-kebu rabot iki lho. Rot engko. Lah. Teko nggon apa ora engko? Matuk beduk iki. Yang terakhir. Sing griwes kosong ketok.
Mek ora raduman lho. Istirahat sih, istirahat sih. Teman-teman, itulah tadi video yang dapat saya bagikan, semoga bermanfaat. Video saya pilih sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.